Mbas. Kok iso mbas? Mergo mriki jane iki Mas ning Mbak di Mbas ngono ya, Bu. Apa ini? Ya, tendangan iki larase pelok kok. Oh. Opo. Mas ojo dipelok. Yo lupa dan wajah yo gede terpilih ulang. Otak dan orang koyo kancaku masku. Wangi iki otak yo. Turna yo ana ingkang nyengkuyung donya no kanjenenge Bapak Budi Santoso lah ngene. Jadi yo tangga yo oh iya tak ukur kapal nek iki terus kerawuan bokok dalang saking berbang yo kanjenipun Ki Sumaryono wajane sreti karo dhewe matur nuwun kadang dalang saking limo gigi barang nduk sapa iki dino iya kadang dalang saka lantai limo gigi oh aja ya jalan suluk lho. Tengkoke ngrang. Wis pokoke matur nuwun kurang-kurang karo kanca sound system juga dua jengget dulu. Angge bagi alat iki ya matur nuwun yang sembarang. Jelas iki kabungane Yoga Sitar, Yoga Sitar pun lagi lah. Yo, sekolah ini buat di makam lah. Muka-muka yang dia, yes. Terus kita turin enggak, kalau antanya dewi satu mana gini, mau yo kita ini sore karang Yoga ini kerja yo. Orang popo sapatane pokoknya cuma itu lancar mulai. Mana sekarang ya wah setengah rolas pas anggon liburan ada video. Wis satu minggat Mas Fajar Kote karo Mbak Ines pun rawuh dereng iki. Anjes oke diparingi dalan iki katelan papane yo mung sakane ya kok ora apa-apa ngene jembar ning dalane kok biyak Mas kek iki. Disepati itu. Waduh, takut taruh foto aja mungkin apa ya sing rame apa sing rame dan durian aku tetebangan pelok enam berarti mawar kuning bukan tembung 1, 2, 3